Kama idza ra'a man yatanawalu mala ghairihi. Jadi menceritakan aib orang, mengadukan aib orang itu tidak boleh kecuali di situ menyangkut hak atau menolak suatu kemaksiatan. Contohnya kama idza ra'a. Kaya oliye ing dalem nalikane ningali man sapa wong. Kama idza ra'a kaya oli ing dalem nalikane ningali sapa wong man ing wong sejen. Ya tanawalu insan wong melihat seseorang ya tanawalu kang mengambil sapa man ngalap sapa man malah ghairihi ing harta seliyane man. Ada orang, ada maling mengambil hak orang lain, mencopet, mencuri, mengkorupsi. Fadaihi moko iku ing atase insan wong orang yang melihat pelaku pencurian ayashhada utawi ento bersaksi sapa insan bihi kelawan tanawulu mali ghair. Kenapa muraatan karena memperhatikan li haqil masyhudillah, karena memperhatikan maring hake wong kang diberi kesaksian. Fa amma idza ra'a namun ing dalem nalika ningali sapa insan hu ing man yukhfi hale ngumpetaken sapa man ngumpetaken malan ing harta li nafsihi kang duwe harta kaduwe awak dheweke man fadzikruhu moko utawi ceritae insan ing man fadzakara nuli cerita-cerita sapa insan hu ing ikilah sikape man mau fahuwa moko utawi zikruhu namimatun iku arane namimah. Itu si fulan dapat kiriman dari orang tuanya, dapat kue jaburan. Dia tidak mau bagi-bagi. Saya lihat dia tuh dikasih jaburan oleh orang tuanya, diumpetin sendiri di lemarinya. No, kalau makan dia ke lemari makan gini. Saking medite, maksudnya si saking medite tidak boleh dibagi orang lain. Ya itu kan haknya dia, nggak usah ceritakan. Ya meskipun kurang baik, tapi menceritakan aib semacam itu nggak benar namanya. Ya memang sih kurang pantas begitu sampai mangan itu. Ning jero lemari ya sampai begini. Nggak boleh kelihatan orang. Saking dheweke tidak mau berbagi, ya itu sih haknya dia. Tidak mengganggu hak orang lain meskipun delengane dilihat itu ya kurang pantas, tapi masih dalam koridor haknya sendiri. Kok malah dicerita-ceritakan? Fahuwa moko iku utawi zikruhu namimatun iku arane adu domba, mengadu-adu wa ifsyaun lan nguwer-nguweraken, menyebar-nyebarkan lisiri maring rahasia. Fa in kana moko lamun ono apa ma perkara yanimu kang namimah sapa wong kang ngadu sapa wong bihi kelawan manakson iku berupa kekurangan wa aiban lan aib fil mahkiyyi anhu ing dalem wong kang diceritakaken. Kana moko ono sapa wong insan qad jama'a iku temen ngumpulaken sapa wong. Ngumpulaken benal hibati ing dalem antaraning ngrasani wa namimati lan ngadu. Falba itu maka utawi pendorong ala nami mati ngatasi ngadu iku ima iradatu su'i iku anakalai ngarepaken blesak lil mahkiyyi anhu maring wong kang dicerita-ceritakan au idha ru hubbi atau ngatonaken seneng lil mahkiyyi lahu maring wong kang diberi berita, kang dipahi berita. Saking senangnya kepada Zaid, akhirnya dia menceritakan aib musuh Zaid kepada Zaid itu. Awit tafarruju atau ya senang-senang hiburan bil hadis kelawan ngobrol wal khaudu lan masuk fil fuduli ing dalam luwian omong wal batili lan ing dalam kebatilan. Wa kullu man humilat ilaihi namimah wa qila lahu inna fulanan qala fika kadza aw fa'ala fi akhi kadza. Wa kullu man utawi saben-saben wong humilat kang disampaiaken, kang digawa, maksudnya disampaiaken, nukilat. Humilat nukilat. Kang digawa maksudnya disampaikan. Ukhbirat ilaihi maring man
An-namimatu apa berita adu domba. Misalkan Zaid ngomong kepada Anda begini begitu loh. Bagaimana sikap orang yang dikasih berita adu domba? Wakilalan dikatakan lahu maring man inna fulanan setuhune fulan kola iku komentar ngomong sepu fulan fika ing dalam siro kada ing mengkene loh. Ternyata dibalik di belakang kamu tuh Zaid orangnya nggak benar. Au fa'ala atau berbuat sepo fulan fi hakika ing dalam hakik siro kada ing mengkene. Au huwa atau utawi fulan yudabiru iku ngatur sepu fulan fi ifsadi Amerika ing dalam merusak urusane siro. Au fi mumalaati aduika atau ing dalam kong kali kong ing dalam kong kali kong musuhe siro. Wah, fulan enggak benar di belakang kamu tuh. Au takbih halika atau ing dalam gawe blesak kondisi siro. Au ma atawa berita apapun yajri kang bermakna apa ma majrahu kelawan maknanya ucapan mau. Fa alaihi moko iku ing atase man sittatu umurin utawi 6 pira-pira perkara. Kewajiban orang yang dikompori, diprovokasi, dinamimahi. Tahu tidak di belakang kamu begini, bicara tentang kamu tuh nggak baik. Maka sikap saya yang dikasih berita begitu ada 6. Al-awwalu utawi kang pertama Allah yusaddiqa iku yen to ora percaya sapa man hu ing wong namimah mau. Orang yang mengadu tadi, membawa berita aduan. Tidak boleh mempercayai li annan namama karena setuhune wong kang tukang adu, orang yang membawa berita yang mengadu domba. Fasikun iku arane wong fasik. Wa huwa utawi fasik mardudu syahadati iku wong kang ditolak kesaksiane. Qala dawu sapa Allah sapa Gusti Allah taala. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang iman sapa alladzin in ja'a lamun taqakum ing sira kabeh fasiqun sapa wong bli bener, wong fasik. Binaba'in kelawan gawa berita fatabayyanu moko gawe ya kejelasan sapa sira kabeh. Cari kejelasan, cari klarifikasi benar tidak. Jangan mudah menerima suatu berita. Antusibu krana arahe yen to mikenani sapa sira kabeh qauman ing satu kaum, takutnya kamu memvonis sekelompok orang bijahalatin kelawan cara bodoh, dengan bodohe sira. Wa asbahtum ala ma fa'altum nadimin, kamu nantinya menyesal di belakang. Asali utawi kaping do, sikap yang kedua kewajibannya ayan haiku yang to melarang, mencegah sapa man hu ing pembawa aduan, ing pembawa berita ngadu. Andalika saking mengkono-mengkono namimah. Wa yang sohalan menasihati sapa man lahu maring pembawa berita, qail. Wa yuqabbiha lan nganggep lesak sapa man alaihi ing atase qail fi'lahu ing perbuatane fa'il. Qail. Qala dawu sapa Allah sapa Gusti Allah taala wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wa a'rid 'anil jahilin. Plengos karo wong bodoh. Tukaran kok sama orang bodoh, ya percuma. Dah enggak usah dilayani, enggak usah diladeni. Wa'mur perintah sapa sira bil ma'rufi kelawan kebagusan wan melaranglah sira anil mungkari saking kemungkaran. Asalisu tawi kaping 3 ayu yubghidha iku yen to sengit sapa wong sapa man hu ing qail ing wong kang membawa berita aduan fillahi ing dalem Gusti Allah taala. Fa innahu karena setuhni qail baghidun iku wong kang dibendu, orang yang dimurkai indallahi ing dalam ngarsane Allah taala. Wa yajibulan wajib buhduman apa sengit maring wong, nyengiti wong yubhidu kang sengit hu ing man Allah sapa Gusti Allah taala. Ya iya, seseorang yang dibenci oleh Gusti Allah kita mesti ikut
ikut benci. Ya kan kita solider kepada kawan sendiri, kita solider kepada Gusti Allah kok nggak ada solidaritasnya, gimana? Tidak ada solidaritasnya sih gimana? Ada kawan kita sendiri dipukul misalkan, kita sebagai kawannya kan marah. Meskipun kawan kita memaafkan, tapi kita sebagai kawannya ikut solider, ikut marah. Masya Allah, kok begitu? Ar-rabi'u utawi kaping 4, kewajiban keempat, Allah tazunna iku yento ora nganggep, ora nyono sapa sira, ora nyono bi akhika kelawan sedulur sira al-ghaibi kang ghaib, ora nyono asua ing blesak liqaulillahi, dikompori sama sama seseorang, fulan itu ngomong tentang kamu nggak baik, maka saya tidak boleh langsung benci kepada fulan. Liqaulillahi, karena dawuh Allah Ta'ala, ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsmun. Ijtanibu ngadohano sira kabeh katsiran ing perkara akeh minadh-dhanni saking menyangka. Inna ba'dadh-dhanni setuhune sebagian nyono itsmun iku dosa. Al-khamisu utawi kewajiban kaping 5, Allah yahmila iku yen to ora mendorong ka ing sira ma opo aduan hukia kang disampaikan opo ma, yang disampaikan apa malaka maring sira, tidak mendorong kamu alat tajasusi ing atase mengintai-intai. Apa benar ya fulan ngomong tentang saya itu tidak baik? Nanti saya akan mengintai, tidak usah. Wal bahtsilan niteni li tatahaqqaqa, supaya cari kepastian sapa sira, supaya gawe kepastian sapa sira. Ittibaan krana ngikuti, jangan sampai tajassus, tidak usah sampai mengintai-intai. Liqaulihi, krana dawuh Allah Ta'ala, wala tajassasu, jangan sampai tajassus ngintai-ngintai sapa sira kabeh. Sekali lagi ranahnya fikih membereskan lingkungan dari kemaksiatan, tapi bukan berarti untuk mengintai-ngintai orang. Kalau ada orang maksiat di dalam rumah, itu urusan dia. Yang penting tidak kelihatan oleh saya, tidak terlihat, tidak terdengar oleh saya, maka saya tidak ada urusan dengan mereka. Wah, tapi kelihatannya mesti diintai, nggak usah. Ini fikih itu sekedar membersihkan, membereskan lingkungan. Kira-kira di lingkungan tersebut orang sholat berjamaah, di lingkungan tersebut tidak ada orang mabuk di jalanan, di lingkungan tersebut tidak ada prostitusi yang kasat mata. Tidak wajib dan tidak boleh kita melakukan lebih dari itu, ngintai-ngintai rumah orang, haram. Asadisu utawi sikap kaping 6, kewajiban ke-6, Allah tardo iku yen to ora ridho sapa sira li nafsika kanggo awake sira ma ing perkara nahaita kang melarang sapa sira annama ing tukang adu-adu anhu saking ma. Jadi sebagaimana kamu tidak suka orang mengadu, kamu pun mesti tidak suka kalau sampai saya tukang mengadu-adu. Jangan sampai saya pun punya sikap semacam itu. Wala tahkilan ora cerita sapa sira namimatahu ing namimahe namam, malah kamunya tahu tidak ada orang cerita ke saya, tahu tidak fulan tuh di belakang kamu begini. Nah, saya ceritakan pada fulannya, kemarin saya diomongin seseorang, ngomongin bahwa kamu ngomong tentang saya tidak baik. Wah, ini kan semakin situasi kacau, semakin runyam, nggak enak begitu tuh, nggak enak. Fatakulu nuli ngucap sapa sira fulanun utawi fulan qad haka iku temen cerita sapa fulan, cerita limaring ingsun kada ing mengkene wa kada lan mengkono. Fatakunu moko ana sapa sira bihi kelawan hikayat, namaman iku dadi wong tukang mengadu wa muhtaban sekaligus wong kang hibah. Wa kad takunu lan terkadang ana sapa sira qad ataita iku temen nglakoni sapa sira ma ing perkara anhu saking ma nuhita dilarang sapa sira.
Wa qad ruwiya diriwayatkan an Umar bin Abdul Aziz saking Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu annahu dakhala alaihi rajulun fadzakara lahu inda rajulin an rajulin syai'an. Diriwayatkan annahu kusetuhne kelakuan dakhala iku manjing alaihi ing atase Umar rajulun sapa suwiji wong lanang. Fadzakara nuli cerita sapa rajulun lahu maring Umar an rajulin saking suwiji wong lanang syai'an ing suwiji-wiji. Cerita bahwa fulan itu menceritakan tentang Anda tidak baik. Mutar-mutar akhirnya saling mengadu domba. Faqala nuli ngucap lahu maring rajulun Umaru sapa Umar. In syi'ta lamun karep sapa sira nazarna maka niteni sapa kita fi amrika ing dalam urusan sira. Fa in kunta lamun ana sapa sira kadziban iku wong bohong, fa anta maka utawi sira iku min ahli hadhil ayati iku setengah saking penghuni ikilah ayat rupane in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. In ja'a lamun teko kuming sira kabeh fasiqun sapa wong fasik binaba'in teko kelawan membawa berita fatabayyanu maka carilah kejelasan sapa sira kabeh. Tapi wa in kunta lamun ana sapa sira sadiqan iku wong kang jujur fa anta maka utawi sira min ahli hadhil ayati iku setengah saking ahli hadhil ayat yakni hammazim masya'im binamim. Hammazin kang suka mengolok-olok, masya'in kang akeh gajah-gajige mondar mandir, binamimin kelawan gawa adu domba. Wa in syi'ta lamun karep sapa sira afauna moko maafaken sapa kita angka saking sira. Faqala nuli jawab sapa rajulun al afwa milih ing dimaafkan ya Amirul Mukminin. La a'udu mboten ngulangi sapa kula ilahi maring adu-adu abadan ing dalam selawase. Wa dzikra lan diceritakan apa anna hakiman apa sewijine seorang bijak minal hukama'i saking pira-pira wong bijak zara iku dolan mengunjungi ziarahhu ing hakim ba'du ikhwanihi sapa sebagian pira-pira sedulure hakim fa akhbara nuli cerita sapa ya sedulur cerita hu ing hakim bi khabarin kelawan siji cerita an ba'di asdiqaihi saking sebagian pira-pira bature ikilah sedulur mau. Faqala nuli ngucap lahu maring sedulur sapa al hakimu sapa wong hakim tadi qad abtaqta teman-teman suwe telat maksudnya telat suwe lama tidak ketemu teman-teman wis suwe sapa sira fi ziarati ing dalam dolan sekalinya kamu berkunjung udah lama tidak saling ketemu sekalinya ketemu wa ataita lan taqwa sapa sira bisalasi jinayatin kelawan telu pira-pira kejahatan. Baghatta gawe sengit sapa sira akhi ing sedulur ingsun ilaya maring ingsun. Kamu memprovokasi saya supaya saya benci kepada saudaraku. Wa syaghalta gawe ruwet sapa sira qalbi ing ati ingsun al-farigha kang lagi tenang, hati saya yang lagi tenang kok kamu provokasi supaya panas. Hati saya lagi tenang, kamu provokasi supaya panas tuh. Itu jinayat itu. Kriminalitas tuh. Wa tahamta lan gawe curiga sapa sira nafsaka ing awake sira al aminata kang terpercaya. Waruya diriwayatkan apa anna Sulaiman bin Abdul Malik kana iku ono sapa Sulaiman jalisan iku wong kang lagi lungguh wa indahu hale iku ing dalam sandingi Sulaiman az-Zuhri utawi Imam Zuhri faja'an li taqahu ing Sulaiman rajulun sapa suwiji wong lanang faqala nuli ngucap lahu maring rajul Sulaimanu sapa Sulaiman khalifah Sulaiman bin Abdul Malik raja balagha cerita tumakoni ing ingsun anaka apa berita setuhune sira waqta iku ngrasani sapa sira fiya ing dalam ingsun kamu menggosipin saya ya saya ada
orang yang ngasih tahu tentang kamu. Kamu ngomongin tidak enak tentang saya ya. Wa qulta lan ngomong sapa sira rajul kadza ing mengkene wa kadzalan mengkono. Kamu begitu ya? Ini saya ada laporan yang masuk akurat. Saya kan punya intel. Saya punya intel cerita ke saya begini begitu. Faqala nuli ngucap sapa ar-rajulu wong lanang mau, ma fa'altu mboten nglakoni sapa kula wala qultu lan mboten ngucap sapa kula. Saya tidak seperti berita yang disampaikan kepada engkau. Faqala nuli jawab sapa Sulaimanu sapa Khalifah Sulaiman, innalladzi setuhne intel akhbara kang cerita sapa alladzine ing ingsun sadiqun iku wonge jujur akurat. Yang bicara kepadaku ini orangnya akurat jujur. Katanya kamu ngomongin saya tidak enak. Faqala nuli jawab lahu maring Sulaiman Az-Zuhriyu sapa Kiai Zuhri, Imam Zuhri mau, la yakunun namamu sadiqan. La yakunu ora ono sapa annamamu sapa wong tukang adu domba, ora ana iku sadiqan wong kang jujur. Orang tukang provokasi itu enggak mungkin jujur, pasti ditambah-tambahin. Jadi mending Anda jangan percaya kepada intel Anda dalam persoalan ini. Faqala nuli dawu ngucap sapa Sulaiman sapa Khalifah Sulaiman, sodak tanggih leres panjenengan. Qala tsumma qala nuli ngucap sapa Sulaiman li rajuli maring wong lanang mau, idhab bisalamin. Idhab lunga sira bisalamin kelawan salam, kelawan selamat. Sudah. Wa qala dawu sapa Al Hasanu Imam Hasan, man namma ilaika numma alaika. Man utawi sapa wonge nama iku mengadu sapa man ilaika maring sira, mengadu membawa berita aduan kepada kamu, numma maka diadu sapa man alaika ing atase sira. Wah, persoalannya semakin rumit. Wa hadza utawi iki isyaratun iku isyarat ila anna nama maring setuhne wong tukang mengadu yang bagi iku patut ayub ghadha apa yen to disengiti sapa namam wala yuthaqalan ora kena dipercaya biqaulihi apa ucapane namam. Enggak usah urusan dengan orang semacam itu mengadu-adu wala bisodaqati hilan ora kelawan persahabatan karo namam, tukang mengadu, memprovokasi, mengkompori, membawa sikap sinis. Nggak usah dibaturi model kayak semacam itu. Memberikan kesan sinis, katakan berita sinis kepada kamu tahu tidak, fulan itu sinis kepada kamu, sebabnya kamunya begini-begini. Udah, putus saja. Jangan dipercaya orang begitu. Kamu tahu tidak, Zaid itu marah kepada kamu, nggak suka kepada kamu, tidak suka kepada kamu, sebab kamunya begini. Jangan percaya, mending putus hubungan dengan orang semacam itu. Wa kaifa halika ya apa la yubaghadu, ora disengit-sengitaken sapa namam, wa huwa hale utawi namam la yang faku iku ora lepas sapa namam anil kadhibi saking goroh. Pasti ada yang ditambahi. Entah itu ekspresinya, entah itu apanya. Wal hibati lan hibah, wal ghadri lan khianat, sidra wal khianati lan khianat, wal hilli lan nglimpe, wal hasadi lan hasud, wal nifaqi lan kemunafikan, wal ifsadin lan kanggo gawe situasi tegang, tidak nyaman bainan nasi ing dalam antara sesama batur. Wis konon bae. Seseorang yang membawa situasi tidak nyaman sesama teman, dengan cara begitu sudah jangan dipercaya. Wal khadi'ati lan nipu, wahwa utawi wong mengkonon namam iku miman termasuk orang yas'auna kang padha tindak sapa man fi qat'ima ing dalam memutus hubungan. Harusnya disambung itu malah memutus. Seharusnya sebisa mungkin disambung itu malah diputus.
amara kang perintah Allah sapa Allah bihi kelawan ma ayu sala rupane yen toh disambung apa ma wa yufsiduna lan gawe rusak sapa man gawe rusak fil ardi ing dalam bumi wallahu a'lam.